Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimus sholihat. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masyhur hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh, pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, sohibul hajat, Bapak Kasmuris keluarga ingkang kula hormati, hadirin undangan, mugi-mugi sedaya tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula lan panjenengan pikantuk pitulungane Gusti Allah sehingga saged hadir wonten dalemipun Bapak Kasmuri. Mugi-mugi kehadiran kula lan panjenengan ing mriki panggenan tansah dipun ridhoi kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin kang hormati, alhamdulillah dalu niki kula njenengan saged gawe senenge Bapak Kasmuri. Sebab mulai jam 11 wau Pak Kasmuri niki pun mboten saged tilem niki. Sumpek, bingung, udane gak leren-leren. Berkate kadung gawe akeh, mangane kadung disiapno akeh, kuatir sampean kok mboten dugi. Makane jenengan dugi ing mriki niki sewenenge luar biasa Bapak Kasmuri. Nggih ya? Nggih. Makane sing dalu niki dugi, nak kepengin luwih seneng maneh Pak Kasmuri benjing mriki malih mbeto amplop. Setuju ah? Tiang niku nak kepingin disenengno karo Gusti Allah, kata kuncine kudu seneng nyenengno kanca, nyenengno tangga, nyenengno dulur, nyenengno wong liya. Hidup ini pokoke iso nyenengno kanca, nyenengno tangga, nyenengno dulur, nyenengno wong liya, insya Allah pasti bakal disenengno karo Gusti Allah. Ahabbul a'mal ba'dal faridah. Amal sing paling disenengi karo Gusti Allah sakwise nglakoni sing wajib-wajib, idkhalus surur alal muslim, nyenengno atine sedulur muslim. Urip niki yang mesti bakal disusahno karo Gusti Allah, menawa kula njenengan gawene nyusahno kanca. Enten ngoten niku. Kathah yo anke. Dadi nek wonge ana iki kancane malah susah, nek wonge gak ana kancane malah bungah. Enten? Urip niki kata kuncinya in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Barang siapa yang melakukan kebaikan, maka kebaikan itu untuk dirinya sendiri. Tapi barang siapa yang melakukan kejahatan, maka kejahatan itu akan berimbas untuk dirinya sendiri. Makanya jangan sampai ada istilah bosan menjadi orang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin yang kula hormati, alhamdulillah niki kula njenengan pun saged mlebet wonten wulan
sing mulya. Wulan Rejeb. Kanti wulan mulya niki Pak Kasmuri nggadhe hajat benjing nikahaken putrinipun. Adik Sela pikantuk Adik Agung. Ketok niki besane koncone dhewe. Ngoten niku. Dados mugi-mugi kanti dipun nikahaken ing wulan mulya niki Adik Sela saged binah rumah tangga ingkang dipun mulyakake kalih Gusti Allah. Rumah tangga judo ten donya nggih judo ten swarga. Allahumma amin. Dalu niki masuk ulan Rejeb, monggo kita tingkataken ibadah kula lan panjenengan. Sing biasane seneng maca Quran, maca Qurane ditambahi. Sing biasane seneng sedekah, sedekahe ditambahi. Sing biasane seneng poso sunah, poso sunahe ditambahi. Sing biasane seneng donga, dongane ditambahi. Makane dalu niki monggo donga sareng-sareng. Mugi-mugi sedaya hajat kula lan panjenengan dikabul kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya Allah Gusti, kula nyuwun keberkahan ing wulan Rejeb. Ya Allah Gusti, kula nyuwun iman Islam ingkang mantep. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa fir lana dzunubana. Ya Allah Gusti, kula nyuwun keberkahan ing wulan Sya'ban. Ya Allah Gusti, kula nyuwun rezeki kathah kecukupan. Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa fir lana dzunubana. Ya Allah Gusti, kula nyuwun saged menangi wulan poso Ramadan suci wulan kang mulia. Mugi kita sedaya mlebet swarga. Allahumma barik lana fi Rajab
wasyabana wa balighna ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin kang hormati, pernikahan niku ngikuti dawuhe Gusti Allah. Nikah niku nuruti perintahe Rasulullah. An-nikahu sunnati faman rahiba an sunnati falaisa minni. Nikah itu sunahku. Barang siapa yang tidak mengikuti sunahku, maka dia tidak termasuk golonganku. Dados kula njenengan nak kepingin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi, mangke ten akhirat sareng-sareng lebet swarga Kanjeng Nabi, sing durung nikah dan nikah. Enten sing dereng nikah. Enten sing bagian rewang niku sing akeh durung nikah. Pokoke bujangan cepet nang nikah. Rondo nikah maneh. Enten sing rondo, Bu? Nggih, nikah mawon nggih. Mumpung setoke didho tasih kathah nggih. Dudone tasih enten mboten niki. Kathah yoan nggih. Nggih. Pokoke sing durung nikah mari pengajian tenggane Pak Kasemuri niki nikah kabeh. Allahumma amin. Adi nikah niku netepi dawuhe Gusti Allah, netepi dawuhe Rasulullah. Maka kula pesen kali adik Sila, besok sakwise nikah niku kudu diniati nikah niku ibadah. Kalau pernikahan itu diniati ibadah, maka seluruh aktivitas habis nikah niku dinilai ibadah karo Gusti Allah. Ngeloni bojo ibadah, nyambut gawe ibadah, gawe omah bojo ibadah. Kene apa kok ibadah? Sebab nikahe diniati ibadah. Makanya kula pesen kalau manten-manten lawas sing nikahe durung diniati ibadah, dalu niki tajdidu niat, memperbarui niat. Aku nikahku niate ibadah. Nak wis niati ibadah, insya Allah seneng yo alhamdulillah, gak patek seneng yo tetep alhamdulillah, sebab niate ibadah. Setiap pernikahan niku mesti kepingin bentuk rumah tangga sing harmonis. Gak ono wong nikah niku kok kepengine congkrah, buyar, niku mboten enten. Tapi survei membuktikan di zaman akhir niki kathah tiyang ingkang mboten saged bentuk keluarga harmonis. Kadang nikah saulan pegatan. Nikah rongulan pegatan, nikah setahun pegatan, bahkan enten sakniki nikah binjing niku pegatan. Kenapa ini terjadi? Kenapa harmonis di dalam rumah tangga itu tidak terbentuk? Maka kita harus bisa mengkoreksi kenapa itu. Orang itu bisa menjadikan rumah tangga yang harmonis, kata kunci yang pertama dan utama, harus mau menerima pasangannya apa adanya. Wa masyaallah Muhammad. Sebab wong lanang itu gak ono sing sempurna, Mbak Sela. Kadang awale dibayangno gagah, gede dhuwur, ganteng itu mesti kuat duwe akeh. Tapi setelah nikah temenan durung karuan wong sing gedhe dhuwur iku wong kuat.
Istri harus bisa menerima apa adanya. Wong lanang kadang gak enten, lemah lembut, apian, tapi duwe ora patek duwe. Enten ngoten niku. Kata yono ketoke kasar, galak nyentakan, tapi loman kaya Pak Kasmuri ini, ya. Loman mboten iki Mbak Mian. Nggih. Jadi sang istri harus mampu menerima apapun keadaannya suaminya. Sebab wong nikah niku ya dicocok-cocokno, dikuat-kuatno, disabar-sabarno. Enggak ada pasangan yang sempurna itu enggak ada. Wedok nggih ngaten. Ana wong wedok iku ayu, nurut, gemati mbek sing lanang, tapi loro-lorone. Kena udan loro, kena panasen ngelu, mari rewang ngletak. Setiane gak nyacat tapi loro-loron. Sang suami harus bisa menerima apapun kekurangan pasangannya. Yo ana wong wedok itu kuat. Saking kuate kena bledek kalau gak mempan. Saking kuate. Korah-korah kuat, tandur kuat, matun kuat, kuat pokoknya. Tapi cerewete gak betah itu. Ngalang-ngalai mercon riyoyonan. Ngomong terus gak nolah rene. Sang suami harus mampu menerima apa adanya pasangannya. Rumine iki enten cerita, Pak. Ulama besar ten Yaman niku asmane Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban. Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban niki tiyang alim sing sabari luar biasa. Sebab ulama niki nggadahi bojo cerewete luar biasa. Syekh Abdurrahman niki ngomong sak kecap bojone wis 50 kecap. Ngomong rong kecap bojone wis 100 kecap. Yang mriki ngoten ngoten iki. Padha mek yang mriki. Jadi bojone cerewet, tapi jenenge Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban iki sabar meneng di omeli bojo dianggap hiburan gratis. Diomeli bojo dianggap oleh pahala tanpa biaya. Sampai nak diomeli bojo Pak, sabar berarti sampean oleh pahala tanpa ngetokno biaya. Kuat apa? Oleh sing kuat terus sing gak abot. Lah Syekh Abdurrahman iku meneng di omeli bojone wis gak patek bantah. Walaupun awake ya kok kuru wong sering diomeli ya. Wong Pak Kasmuri gak diomeli ya lemu ya. Suatu hari Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban iki pamitan ambek bojone. Bu, aku sesuk arep kholwat. Kholwat iki apa, Pak? Kholwat iku menyendiri supaya luwih cedhak ambek Gusti Allah. Dipamiti ngoten niku jawabane wis gak enak. Kholwat, kholwat, kholwat iki apa mbare oleh duit? Kholwat iki apa mbare sakti? Ning omah ya malah apik wong lanang kok senengane ngluyur ae. Wis salah Bu, aku ijinono, sesuk aku budal. Ora ngijing-ijini aku. Sebab Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban niku niatipun kuat masuk bojone ngomel tetep berangkat. Sama nih ngoten lagi. Awas kadung niatnya kuat, bojone ngomel tetep berangkat. Yang penting budale gak ning kabru, gak ning plotul. Ya repot ngene iki. Budale karena ibadah nang gone Gusti Allah. Setelah sampai di tempat yang dituju, di hutan di atas gunung, ternyata di tempat itu sudah ada beberapa orang yang melakukan khulwat juga. Akhirnya Syekh Abdurrahman Bajjal Khaban niki ngomong kare ketua jamaah, Pak, kula badhe nderek gabung jamaah dzikir niki. Ketuane niki mboten langsung jawab nggih. Pak, nak kepingin gabung niki jenengan kedah purun dipun paringi piket.
Maksudnya ya nopo. Sebab niki alas gunung adoh saka warung sak bendinten enten tiang ingkang kewajiban golek panganan. Nak sampean purung piket niki nggih, monggo gabung. Akhirnya Syekh Abdurrahman Bajal Haban niki langsung nyagupi, nggih kula sanggup. Pada hari yang pertama gabung niki nontok koncone piket golek panganan. Golek panganane ternyata mboten blonjo ten toko, mboten masak, mboten ten warung. Namung tawasul kali donga ten gone Gusti Allah. Sak mantune tawasul donga ten gone Gusti Allah. Subhanallah, panganan saking langit itu langsung mandap. Belek rawono ono soto ono. Panganan lengkap. Syekh Abdurrahman Bajal Haban iku gumun. Gumun luar biasa. Kok ono wong sing saktine kaya ngene? Kok ono wong sing cedake mbek Gusti Allah kaya ngene? Donga njaluk panganan, panganane teko. Kira-kira kok ono ning Graha Kota kene ra kober kerjane Mas Pion wis. Wis pokoke donga tok moro-moro lugur. Belum hilang keheranannya hari kedua, temannya juga melakukan hal yang sama. Ketika dikasih piket itu, ora budal ning toko, ora budal ning warung, namung tawasul donga nggone Gusti Allah, panganan langsung mandap saking langit. Hari ketiga tiba gilerane Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Wa masyaallah Muhammad. Bingung niki. Aku kudu ndonga apa? Aku ora duwe donga apa-apa. Tapi iki piketku. Bingung. Masa aku yo iso ndonga kaya kancaku aku gak di amalan. Sebab niki tiang ikhlas, Pak. Bingung niku langsung enten inspirasi. Wes aku tak tawasul ngene. Ya Allah, kanti barokai wali sing ditawasuli kanca kula kalih wingi. Kula nyuwun dhateng panjenengan, panjenengan mandhapaken hidangan saking langit. Sak mantune ngoten donga niku langsung hidangan saking langit niku dugi, Pak. Lugur, hidangane luwih enak, hidangane luwih kathah dibanding kanca sing kalih niku. Iki aku dis ilmu apa? Bingung Syekh Abdurrahman, aku kok iso kaya kancaku. Hasilnya ternyata luwih akeh. Di tengah keheranan Syekh Abdurrahman Bajal Haban iki, kanca-kancane ya heran. Kok jenengan sakit, Pak? Jenengan sakit. Gadah amalan apa jenengan? Padahal Syekh Abdurrahman ki ambak bingung wong dhek rumangsa gak duwe amalan. Supados koncone niku ngaku, akhirnya Syekh Abdurrahman iki duwe politik. Aku ora bakal ngekeki rahasia dungoku sakdurunge sampean ngetokno rahasiane apa sampean kok iso nuruno hidangan saka langit. Koncone sing nomor sepindhan niku ngomong, "Iya. Aku wingi iku tawasul nanggone wong sing duwe bojo cerewet tapi sing lanang sabar. Omae gak adoh saka alas iki. Jenenge Syekh Abdurrahman Bajal Haban." Tawaget subhanallah, iku lak jenengku iki. Ya Allah. Sawise dikandani ngoten niku, akhire ya aku iku Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Supados boten tersiar tiang kathah, Pak. Langsung mantuk. Wali ku nak sekonangan wong, Pak, niku gak seneng, Pak. Langsung mantuk menjalani kehidupan seperti biasa. Makane jenengan nak bojone cerewet, Pak. Angel diatur, angel tuturane. Berarti sampean siap-siap dadi wali, Pak. Sanggup, Pak. Iki sing kanggo angel iki, Pak. Sabari lho sing kanggo angel. Pokoke sabar di bojo cerewet, sabar di bojo angel diatur, nak gelem sabar temenan insyaallah diangkat derajate karo Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Allahumma amin. Wa masyaallah ala Muhammad. Rumah tangga itu akan harmonis
jika di dalam rumah tangga itu ada mawadah. Mawadah niku napa? Mawadah niku rasa cinta. Sing lanang cinta temen ambek sing wedok. Adi Mas Agung niku kudu cinta temen ambek Mbak Sela. Gak ono wong wedok sing paling ayu sak Sidoarjo kecuali Sela. Mbak Sela ya kudu duwe prinsip cinta temen karo Mas Agung. Gak ono wong lanang ganteng sak Sidoarjo kecuali Mas Agung. Kalau sang istri mencintai suaminya, kemudian sang suami sangat mencintai istrinya, maka itulah rumah tangga harmonis akan terbentuk. Kemudian yang ketiga, membina rumah tangga yang harmonis itu harus ada warohmah. Warohmah niku kasih sayang. Kalau cinta niku bapak-bapak sering melihat kelebihannya, tapi kalau warohmah kasih sayang itu memaklumi kekurangannya. Biyen bojone sik sehat seneng, tapi ketika sakit tetep seneng. Sing wedok loro digawa ning rumah sakit diobati, dipijeti, dikeroi, wayah mangan didulang, wayahe adus didusi. Kenapa sang suami rela seperti itu? Karena di dalamnya ada rahmah, di dalamnya ada kasih sayang. Sing wedok ya ngono, karena sayang ambek bojone, nak biyen iku kuat, saiki wis tunuk-tunuk tetep gelem nemani, dituntun ning jeding, waya masuk angin dikeroi, sikile dipijeti. Biyen dhuwit akeh ditunggoni, tuwek gak patek duwe dhuwit tetep ditunggoni. Kene apa kok rela dia menunggui sang suaminya? Karena di dalamnya ada rahmah, ada kasih sayang. Gak ono prinsip kalau ada uang abang disayang, kalau gak ada uang abang ditendang. Berarti itu gak ada rahmah di dalam rumah tangga. Mudah-mudahan rumah tangga kita semua harmonis, wabil khusus rumah tangganya Sela dan Agung. Bi barokatil Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Amin. Sebelum kita berdoa, mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan malam hari ini sampai besok cuacanya diberikan terang. Boten jawah malih. Makanya monggo jamaah kita mau sarang-sarang donga, seluruh jamaah mengikuti yang saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. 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 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya kepada-Mu lah kami menyembah, hanya kepada Engkau pula lah ya Allah kami mohon pertolongan. Tolong bahagiakan kehidupan dunia kami, tolong selamatkan kehidupan dunia kami, tolong selamatkan bahagiakan dunia dan akhirat kami ya Allah. Allahumma ya qadhiyal hajat, wa ya Allah yang maha mengabulkan seluruh permohonan hambanya. Engkau telah berjanji di dalam Al-Quran, uda'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, aku akan perkenankan doa kamu. Maka di malam yang mubarakah ini kami berdoa kepada Engkau ya Allah, berkailah
calon pengantin berdua ya Allah, Mbak Sela dan Mas Agung, barokai umurnya ya Allah, barokailah rizkinya ya Allah, barokailah keturunannya ya Allah, jadikanlah rumah tangganya sakinah, mawadah, warohmah, dan selalu Engkau barokai ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizal ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dapat kami sampaikan, terima kasih jika ada kesalahan, mohon maaf jika ada kekurangan. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.